Dumun wong wedok-wedok saiki dibolak-balik kok tetep ireng. Wong sing ireng kuwi kudunge ireng. Ireng pokok gambar maksudnya sing ireng rambute aku krungu undangane ning lapangan sako Pak Udiano perpisahan Pak Udiano wonge sing ngendi bakune melu dadana muga Pak Udiana pinaringan panjang yuswa ayo muga kabeh melu ndongakno Pak Udiana berdoa muga-muga Pak Kepala Sekolah
pun selamanya. Sumrambah sedaya Bapak Ibu guru wali murid dan siswa-siswa, saya doakan semoga semua sehat selamanya. Dan saya juga berdoa untuk siswa-siswaku. Pak Mudiono sudah purna tapi sudah memberikan ilmu. Semoga saja siswa-siswa